dalem, Mbok. Kowe iki kuwi mau bar kon diae to jane iki wong bar sekolah ki kudune ngono kuwi ndang langsung mulih. Jane bar dolan ning diae. Aku lak wis omong to, Mbok. Apa? Kekarep aku iki mbok dituruti to. Lah kok lene jaluk apa to jane iki? Alah sing ndek iki kae lho. Jaluk apa lato-lato wis tuku lato-lato kok. Aku megah lek lato sing cilik ki. Lah sing gedhi sing endi? Mbok Ya ala lele. Lah wong boke karo anake kok iso tuwek anake iki piye lho? lah pengen kleru oleh golek bapak kok. Lah kae to. Lah bapak ngene kok mbok tuku to bune. Bapak kok dituku ki piye to ngene-ngene bapakmu ki Kaca ganteng. tua sebelum menua. Bapak karo anak kok seumuran. Aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Bocil lato-lato njaluk dikawinke. Karo wis pengen Karo sapi apa piye? aja. Lah mbek sapa? Yo pokoke lato-latone sing gedhe. Karo sapa Sing penting ana nyawani. Yalah tak kira lek sing penting gedhe latone. Agak musik. Semakin asik. Simbok Piye le? watang kuwi Madan. ana ketan aku tukokno. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Tole-tole katane abang dicampuri klopo parutan. Tole-tole rapine gampang paling penting golek gawean. Waduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendam wedokan. Aku simbok ora iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Iya po. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mengerti karepmu, apa bojomu bakakani watu. Mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Ya ngono kuwi lho bener. Duwe
simbok weteng kuluwe Terus ana ketan iya aku tukokno tak tukokne le simbok